ta mbok gawa. Mboten nepani kula. Lah dolanan kok ora nggawa, dolanan apa? Ulung-ulungan, Mbah. Kaya suci ya ora mudeng ngono deket dolanan. Ora ngerti tenan. Banyu sendang. Banyu sendang. Lah gaji ono anu, Banyu sendang. banyu sendang. Kendi kan? Oh, Kuwi degan kuwi. Banyu kendi, kendi. ndi toya suci kaya critan gorene. Profesor Toya suci kok wit-witan do mudeng ora. Lah iki tunggale iki. Rungokno lah aku ngomong. Nggih. Toya suci kok wit-witan. Teman-teman penonton harap Manggone ning dhuwur. dilihat nomor parkir Ora ngerti. karena akan diundi beras. Oh, wujudnya nek kono. Teman-teman Bendrawi nanti akan ada hadiah utama kulkas 24 in sama TV 2 pintu. Hadiah. Di dekan putih. Garan. Di Iki lho. Sawet enten kan wong. Sawet niki. di entek banyune kok. Lah entek lho piye? Ora suci mbok kaya aku. Kok sing beto mboten beto kula. Lah kowe dosa kabeh. Wis sawet arep ora. Dolanan opo? Apa kuwi dolanan? Wong sapa ora mudeng lho. Masa mboten ngertos. Si. Pak, Kang, Pak. Pak go banyu. Pak go banyu. Pak go banyu. Nomor mboten aku. Oke. Loro nggih. Kalau sing loro. Sendiri. Pitik. Kaya ora muda itu dolanan. Lah ndi? Aku njaluk urip-uripan gorene. Ora oleh ke sapa arep mbok jawab kuwi to? Nggih. Nah, ora oleh ke sapa kon ngetokke? Lah kon ngetokke aku. Dodone ndi men? Trono. Dadah! Nang utume. Oh ya, aku sing delok nih kok. Di Nembung Mamet Jal, Mbah. apa? Wirangan iki kok. Pastos rodo ya nih. Apa? Iki sing ngertos. Ngono-ngono ku ndi? Kan? Iki loro nggo sing ndi? Ini masih bahasa cari ini. Ora usah, kowe ndak golekno. Nggih. Ora enek sing larang aku niki. Nggih. Ora tak mareni kabeh toko magrib kok kuwi. Untuk seluruh pengunjung penonton di Harum 2025, mohon perhatiannya, silakan untuk artis atau parkirnya dilihat ada nomor undian, bisa dipegang. Atau yang mau nambah beli khusus untuk artis saja bisa juga sebelum kami undi. Aku ngono kuwi njaluk sing siyong. Oke, Kek. kita awali dulu Sik ono ning tasku kowe. Nek cerutu enek. Ada siang ora? Bang. Untuk nomor
ngomong. Terus 105 dilebokke ora dikoke bobo ngono kae. 05. Iki dolanan sapa? Ada Iki dolanan sapa? Gawe apa? 5 penonton Hibur carane niki ora iso. Lang hibur piye? Hah? Lah gayangke caramu piye lah? Kami lanjut. Aku tuturono. 027. Wah. 027. Iki tekan aku. Lah cilik-cilik mbok tekake ngene iki ngopo? Selanjutnya Hah? 115 ada Yang kuyung apa? Alune piye? Sing tuwek ra mbok gunake. Hah? selanjutnya Rogone cilik ora apa isen-isene sing 2 tuwek. 0 Lah kowe ngene 120 jebol kabeh. 120 ada Ora kabeh apa ora iki kok? Hah? Lah, 120 madeg jejeg ajeg kudu reti. selanjutnya Sing tuwek diceluk. 1 Mangis toni. 7 Aku 5 diceluk. Sing cilik-cilik kabeh nang ngene. 1 7 5 Dituwake dolananmu sapa? ada Lah ndi wonge? 5 4 Kowe ngene kono apa? 1 Lah tuwekane tinggal rono rene karepe do piye? Lho krungu ora ngomong. Sing tuwek ditekake kabeh. selanjutnya Jalan aku ndi? 02 Ndagake. Ora gur muntak mantuk. Gage. sudah hati baru Sing meneng ae. Iki, Bang. selanjutnya Dar ngandi? 0 Apa ya kudu kabeh? 11 Hei. Kuwi ngopo? selanjutnya Jaluk pitik gorene. Sopo nomor anak? Kowe asam tok. 146 ada selanjutnya 282 Aku. 282 tidak ada 282 selanjutnya 013 Baru masane golek adek mau diapusi wae. Arep nyandi. Lah dulu mulai golek nganti gone kok nenek kok. Mripate do rawas kuwi lho. Hah? Oh. Dijadi kembali dan selanjutnya Bang diam lagi
di angka 041 41 Ini mulai. Oh, enak toh. Golek picek karo gombong. 1 4 Picek lagi kan? Oh, tua iki opo iki? Boleh nih. 144 ada Sing tua iki kowe. Sikil loro, suwiwi loro. Jatahku ndi? Ora. Salah diceluk aku. 0 Aku ini kene mbok apusi, njalukku klepon mbok kaya apa? Sawut. Ya enak. Aku diceluk ora iso melu dolanan iki mbok ana apa? Hah, iki ora rombong aku. 073 Carane piye? 73 Lah ya ndi sikil loro, suwi loro ku ndi? tidak ada Are ora oleh. Jeneng dodol ya kowe iki. Ora ngolehke ngopo? Apa anak-anakmu teko magrib ora jak mulih? 20 ada tidak ada Ya aku njaluk gur kuwi arep delik. Ngopo dolananmu? Anak-anak gur cilik-cilik kabeh sing mbok tokke. Sing tuwek nyandi. Lah ngopo? Sing tuwek-tuwek pokoke jaba kabeh. Ora iso kudu mlebu kabeh. Raga-raga ku ya kuat kabeh. Rumah samu cilik awake ora iso mlebu. Hah? Lah ngopo? Gawe tugasmu rek kono apa? Golek rezeki karo kon nyeneng-nyenengke anak putra wayahmu to. Lah iya. Iki dalah aku ora mbok turuti. En rong bibar magrib ora bakal mulih. 91 Lapusi iki. ada Ini Pak S ini Pak. kok coba dulu Lah ndi? Ya, pas 091 Anak-anakmu ya ora teko. Kalau sing ireng apa sing putih ya ora teko to. untuk selanjutnya nanti di selesai acara masih ada pengundian untuk Nanti dah. ujian selanjutnya. Matos suwi leceken. Penonton bisa menunggu sampai acara selesai. Terima kasih. Dolanan tinggali kabeh. Karo ngopeni sapa iki? Hah? Apa? Kowe nyekel dolanan. Ingon-ingonmu do mlayu ra mbok tutke karepmu do piye? Ya. Kowe ndek ingon-ingon to? Mbok openi to? Ingon-ingonmu mlayu mbok toke wae karepmu do piye? Hah? Karepmu do piye? Panggilan kepada saudara Belas Terusan. Astaga. Kowe di dolanan jaran mlayu siji mbok toke wae. Dicolong wong. Kowe kelangan apa ora? Ya. Kowe iki bisa ngawas. Lah ora awas kabeh iki ngopo? Cilik-cilik mbok lebokke iki do ngopo to? Aku pun njaluk kuwi. Sing tak jaluk sing urip. Dah ngomong ora oleh neh. Oleh neh. Kowe iki yo ora teko, golekmu piye? Njalukku sing ireng to. Kowe yo ora awas. Ngopo ora gelem teko?
Soalnya aja dibaleni meneh. Iki sing tuwek diceluk kabeh. Ayo ndak ditirekati di tengah kono. Ngadepe kleru kabeh. Dan ditoto anak-anak ini kono. Yo. Digorene. Yo. Oke, enak sing mangan iki. Kowe iki ora paham. Apa ora iso lho. Anak-anakku salahane gede. Wong ajari kabeh. Dolali. Omahku reget dicaidak. Wis ora gelem resiki to. Kok iso ngajarkan anakmu ora. Lha nek jowo mau uri-uri aku tak kalah. Aku sampe dolanane dulur-dulur. Loro ora oleh. Apa ngerti kabeh. Ya sopon mes arep babu. Rokok iki tamat sing doyan. Nggih. Thank you.
Thank you.